Iki kan konconan wis suwi ya. Nek umpama umpama ki dhewe pacaran wae piye? Apa? Pacaran? Iya, pacaran, Dut. Wis kesel, pinginane dinggo dolanan. Bola bali wis kapusan. Nek umpama kowe gelem karo aku, mending ayo golek tanggal. Gas lah. Winginane nggo dolanan, rasane wis kapok tenan. Dur saiki pun wancine sing tenanan. Wis kesel ngomong ke Citra, krasa mangkel saben dina dilarani di PHP wes kulino. Tangi esok atus resik, nerus ke tu mindak sing pecik. Tumbas cincin raketang sak gram, guna leni pas lamaran. Mung pengen kowe ngerti, kowe sing paling tak tresnani. Tak sayang-sayang nganti tekane mati. Tak cukup tenanan, ora mung dolanan. Tak kuat-kuat ke supaya bisa bebraya. Atus resik, nerus ketu mindah sing pecik. Tumbas cincin raketang sak gram, guna leni pas lamaran. Mung pengen kowe ngerti, kowe sing paling tak tresnani. Tak sayang-sayang nganti tekane mati. Tak cukup tenang.